Lah wong pergaweane kok telung dina entek ra entek yo entek
maneh. Ngene ya tak kandhani. Konmu dadi bajingan iki ning gone arah Serbebo iki leren ono dina iki. Leren. Sampai anak yo ngerti. Nek aku yo duwe bojo, duwe anak. Nek iku lho adimu wis meteng gedhe. Lah wong prege aku maling begal kok mbok kon leren. Iki ana dalane. Kowe tak perintah gawe geger sadurunge Kabupaten Trenggalek. Lah yo iki. Sing jenenge Makano adi-adim yo ngene iki. Makano piye? Ning kono ning galek iku lho prajurit ya prajurit. Prajurit. Ya iku prajurit. Wis siap-siapa lah nek aku kecekel dipul. Ditus. Gunane kowe sasi sura tak welek aji kawijayan mbok ngopo? Ngene lho Kang. Piye? Wong loro-lorone wong kuwi nek mlebu ning pakunjaran. Lho, sarene lho kowe tak duwe bojo. Ya, kowe yo duwe bojo. Duwe bojo. Yo apa rasane? Nih, utek kok jedel temen kowe. Mikir mok landhep dengkul kowe Sura Tegel. Lah kok ngono? Lah perkara mangane utawa nyekeke bojomu ora usah kuwatir. Yandaku isih pirang hektar wae. Lho, Tanggung jawab. tanggung jawabmu. Yo wis. Neng siji mengko lak nganti gerombolanmu ana sing kecekel sajroning prajurit aja ngaku yen sing perintah aku. Diakoni dhewe ngono. Akonono dhewe. Wis sanggup ora? Sanggup. Wis sanggup ora? Sanggup. Besok lak nganti kowe kecekel yen kowe dilebokke pakunjaran cilik sisete kulitmu aku sing tanggung Yo jawab. wis pamit. Pamit. Lakon apa sing dadi karepmu? Tak sawang saka kabar. Sandang lawe lan kue panigasnya. Iki wis mapan ana sak kiwa tengening Gunung Serbubuk. Mbok menawa wewengkon iki sing kena diarani sing akeh begale, akeh kecune, akeh rampoke. Mbok menawa ana kiwa tengene iki. Aku njaluk kanthi banget marang kowe kabeh. Hati-hati waspada. Begal tekel wal-wal sono begal aku. Yo iki bakal entuk pangan ji. Entuk pangan. Iso dinggo nyanyi. Lho iki bangsane opo iki? Lah nggih. Lho, kok nembe sepindang ngertos pawangan wili-wili. Kowe kok nino bangsane apa? Piye Mas karepmu? Lho aku ngerti lagi sepisan iki kok padha gemruduk. Ngerti Mas Pices Rajabrana sing tak gawa kok padha ngumun. Mergone iki aku seneng. Oh, seneng. Wis bungah karo kanca-kancaku nek bakale aku entuk mangsa. Lah nek seneng kok ora tuku. Yo, ora apa tuku? Apa-apa? Arek jiwe, arek koyo tak jiku. Arek koyo. Tuku. Lho ora ngono. Sing kae aku kok gumun. Lho, Rene. iya. Apa
Kowe iki tau kenal aku tapi kok ora. Sajakno pringas-pringis to ya ora pringas-pringis. Ora goblok. Rene. Aku tak omong karo kowe. Gethuk pacaanmu kok serem. Begal. Kok beda lek ya. Kowe ngerti serem apa ora? Serame gendruwo lho, Cok. Apa kowe gaweanmu apa Ini cek. Keras begal. Lah rak ngono abang itu kabeh. Nek ngomong sing genah. Begal. Lho karepmu ki apa? Kok ngrayang anggonku iki karepmu apa? Jaluk. Iki. Apa? Nek iki mbok jaluk, mengko nek wis tak paringno kowe arep kok apa? Dadi yo pedok mbek. Wis kemeneng. Tak jol. Betul. Tak ono bojoku. Kowe wis duwe bojo apa? Wis kan. Sapa jenenge? Rasa banget. Sapa? Kowe iki aja pringas-pringis. Nek begal kok sing serem. Begal pringas-pringis. Lho ora ono wong wedi karo kowe tak kandhani. Aku durung catuan karo kowe, kok rapure. Lah kok mutong nek kene mbok kok. Saya kancaku wedi. Lho kok wedi kok kok medeni. Salah dibotakoni terus reso nyauri. Lho mangkane iku. Durung kulino, nek kulino ora gampang. Ya yo, Dadi kulinaro. Kulinaro. Malah lalu. Ya ora ngono jenengmu sapa? Suro Tegel. Oh, dadi kuwi Suro Tegel. Iya. Lah kae. Roh. Dene. Salah. Nek jenengmu Suro Mentolo ora pas. Lah pase piye? Suro Cenges. Ayo cenges, cenges. Ya bab awane cenges. Oh ya wis. Wah haji ning ngono. Lah suruh cenges. Cenges. Suruh cenges. Ya ora, kok mepalangi anggonku arep liwat ana ing papan kene iki karep-karepmu ki apa? Jaluk bondo donyamu. Nah, Jaluk bondo bandoku. Iya. Nek ngono kowe Suro Tegel. Iya. Sing dadi tuwa-tuwa nggane rampok ana ing alas terbuka. Iya bener. Nek ngono mapan kabeneran. Mapan kabeneran. Konku teko ana ing papan kene santer dawuhing Kanjeng Hadipati Debyong Alim kang supayane aku nyekel kowe kabeh. Loh. Wong ora kewan kok. Nanti aku ngandhake arep nyekel kowe iki mung perkarane. Kowe iki saben dinane gawe kapitunane liyan. Ya wis ben ora idep. Wong butuhku aku entuk bondo, entuk donya, tak nggo mangan sak anak bojoku. Oh, nek ngono ki bacut. Bacot. Nek perkara keng rampok, bondo bandoku kena. Nanging yen to bisa. Nek ora bisa, oh aja.
kok benduk gedene sak Aja kuwatir. Gusti Patih, Lho, sliramu betul. pangapunten. Kok ngantos sedaya para prajurit kalih panjenengan nika sami lumajar, estunipun wonten gatos menapa, Kakak? Yudhanagara. Yo, ning papan kene sliramu bakal tak koene ngerti. Nganti aku lumayu. Kairit akeh prajurit ana ing Kabupaten Trenggalek. Kabeh mau saka tumindaking Suramantala. Sing mesanggrah ana ing alas Rebubuk. Sangger wonten alas Rikala semono aku nampa dawuh marang ngersaning Kanjeng Adipati Dirjongalih. Kang supaya ngrangket begal sing buta tanggani kawan Suramantala ana ing alas Rebubuk. Wis lakon tinemu kelawan Suramantala. Dheweke arep tak cekel, tak soake ning Trenggalek. Dheweke sulaya ndadekake peperangan. lajeng pepungkonipun kados pundi, Kakak? Aku lan para prajurit ana ing Kabupaten Trenggalek ora kuwatan. Dados prajurit saking Trenggalek boten kuwawa. Mula saka kuwi Yudhanagara. Mapan kabenan aku bisa tinemu kawan sliramu ana ing papan. Saka karepku. Aku njaluk sabiyantumu. Gelemo sliramu nyekel Suramantala lan sak kandhane Kakak. Jalaran kula menika tesih. Bondo donyaripun Trenggalek. Tanggal Iya, saking menika. sing ati-ati Sajake kok nyubiani banget. Sopo kowe? Kowe curiga. Curiga karo aku. Lho sandah pengagonmu kaya ngene. Lho. Aku Sura Tegel. Lho dadi Sura Tegel ki kowe. Iya. Terus Sing mbadekani para begal iki. Sura Tegel, piye? yen kena tak kandhani, wiwit dina iki Mario anggonmu begal. Mari-mari ora lara kok bukan mari. Leren. Leren. Ora kesel kok leren. Ya wis kali kowe. Lah nek aku mau leren, terus karepmu apa? Aku nampa dawuh saka mirsane Kang Kakang Patih. Wektu dina iki bakal nyuwanke kowe kabeh. Patihmu mang. Patihmu mang. Patihmu sing gedene ngono e kok kalah. Ora usah kenyawang cilike. Sajan gedemu sak gunung anak-anak ora bakal wedi. Wis.
Lho ngantos teko tengah alas niki malah sampean niki melayu niki enten napa? Ini ya, Kang. Hai. Yen to wektu dina iki aku nampa dawuh sangersane Kang Patih Dirgonegoro Kang supaya nyekel para begal kang mapan ana ing Gusti Gusti. Loh. Teng alas Serbubuk niki wonten gerombolan graya. Kula bener Kakang. Lajeng sinten ingkang dadi tetungguling para graya? Meturut kandhane Surategel lan sak bala kulawane kuwi ngadepi kawan aku nanging Kakang wektu dina iki aku ora krawa ngadepi nyekel marang para begal kuwi mau. Lajeng sampean iki badhe tindak pundi? Ngantos nganti ndadekke Suraya nanging Kakang aku ora kuwowo nganti aku mundur ana pengarepane sampean iki. Sampean kalah. Lah saklajengipun Mumpung wektu dina iki aku ketemu karo sampean, yen sampean ora kabotan. Aku njaluk tulung kae. Para begal sak balane kuwi cekono Kakang. perkawis bajingan gento ingkang mapan wonten ing alas Serbubuk. Nggih, sedaya tanggung jawab kula. Kula ngombe banyu bening sumber saking Galek. Mangan wareg nyandang toh olah tetanen saking Trenggalek. Nggih, monggo katuran kondur sampean. Wis kaya ngono, sewang-sewangan sing ati-ati. Ingkang atos-atos. Kelakon sing dadi karepmu. Le Surategel aku sing teko le. Diperintah
gelem. Yo kene ora gelem. Aku yo gelem. Nah, perintah apa? Perintah apa? Supaya dikonyet karo kowe kabeh. Wong gerang nek ora kena digugu omongane lho. Malah ngakali jangkrik. Wong gerang nek ora iso digo panutan yo ngene. Iya. Oh, Ora tekel sik. Aku tak takon karo kowe. lah kene. Kok aku wong tuwa ora kena nggo patutan iki kepiye? Sing ngakon cara-cara Trenggalek sapa? Aku. Sing ngakon geger rak yo kowe. Bener. Lah kok kowe dhewe sing arep nyekel aku? Lho ngene lho, Le. Ibarat wong urip iku golek dalan kanggo mulyane besok. Kudune lantaran kowe kabeh. Yen aku wis bukti ora bakal aku lali karo kowe. Lah wong aku ning pakunjaran kok kowe iso lali, ora lali karo aku iki piye, Lek? Aku lah wis kandha. Lah aku wis cedhak karo Kanjeng Bupati Galek. Aku wis dipercaya. Bencet kulitmu, aku sing tanggung jawab. Lah nganti gedene kowe dikepruki, wis to ora bakal watonono aku. Nek kowe tanggung jawab terus yo, Aku Pak. tanggung jawab. Saiki gumantung kowe. Kowe gelem manut karo aku tak suwano apa ora? Lah ora pecah siram. Yo wis aku anut bae kan. Anut, anut. Ayo tak bondo, melu aku kabeh. pangestuku ditampani. Sanget ing pamundi kula mugia ndamel jimat. Nanging ingkang abdi boten katalumpen namung saged caos sungkem pangapunten Kanjeng. Tak tombo gawe bombong lan bungah galih. Lungguhmu Kang Prayoga. Ngestoaken dawuh. Tumenggung Yuda Negara. Paring dawuh kula Kanjeng Dipak. Pangestuku ditampani. Sanget ing pamundi menapa dadosaken jimat. Boten katalumpen. Suwan kula kateng. Tak tombo lungguh Kang Prayoga. Bali marang sira Regyan Patih Dibyonegara. Kasinggihan kula Kanjeng. Wus kumawane munggah menyang Pendopo Agung Kabupaten Trenggalek. Kamangka panjenenganku rikala semana paring dawuh marang sira Kang supaya nelesih menyang endi papan dununge para grayak. Ing saben dina tansah gawe kisruh menyang wewengkon Kabupaten Trenggalek. Apa pancen wis ana pakabaran syukur bagya Kian Patih Dibyonegara wis bisa mrantasi gawe. Matur. Kepareng matur Kanjeng. Iya.
Mila leres yen to wonten ing alas wonten sadengah begal rampok ingkang damel resah wonten ing Kabupaten Trenggalek. Gedhe cilike Kakang Debyonegara iki wis nyumurupi papan dununge Menika leres sabanjure. papan dunungipun begal kala wau boten wonten sanes namung teng alas Menyang alas buku menika leres. Yen to begal kala wau kathah nanging ingkang dados tuwa-tuwangganipun para begal menika boten wonten sanes namung Suramentala Kanjeng. Suramentala iki sing dadi pangarsaning para begal. Pangarsanipun begal Suramentala. Sampun kelambahan kula tumuju wonten ing alas serbuk. Saya-saya kula sampun sapinanggih kalawan tuwa-tuwangganipun begal nggih Suramentala. Kula kandha yen to piyambakipun kang supados mari anggenipun dadi begal lan keju. Sabanjure Nanging Suramentala lan wadyabalanipun boten gegah. Saya ndodho boten kados adat rumiyanipun. Kula kemawon badhe dipun rampok. Kula swala ing mriku ndadekake peperangan ingkang agung. Prajurit ingkang kula kanthi kelawan para begal wonten ing alas ning nuwun sewu. Saking kathahipun para begal ingkang dipun pandhegani kalian Suramentala, sedaya prajurit ingkang kula kanthi boten wonten menangipun musuh begal-begal kula wau Kanjeng. Tegesipun tegese kowe iki kalah. Yudhanegara yo kalah. Nanging pangapunten Kanjeng Sinu. Nanging piye? Samundure kula sapinanggih dumateng Kakang Larang. Sik, maju. Mundurmu kowe ngripih para gaya. Kowe ketemu sapa? Kakang Gunaseja. Kakang Gunaseja Warok Siman. Sabanjure Lajeng kula nyuwun sabiyantunipun ingkang supados nyepeng para begal kala wau. Nanging kados dumugi semanten. Kula dereng mangertosi kabul usangane perkawis menika. kowe njaluk daya kekuatan to pitulungane Kakang Siman to Warok Gunaseja ning kowe yo durung ngerti iki kasembadan urane. Gaten Ji. Ya. Debyonegara Yudhanegara kasihkan kula. jane nek tak rasakno nggon ngadepi para grayak nganti prajurit galek kalah iki kok ngane-nganehi mungatase para grayak monggo siramu kuwi nganti prajurit uga tak keparengake nganti bedama Menika leres Kanjeng. ning kok kalah Ning pangapun kula menika mboten ngingken babar pisan. Yen to kathahipun grongol-grongol kae sapa kae lho ayo maju kono Amin, oleh kang semua. Aduh, niki lah Kakang Gunaseja niki, Pak. Ayo, maju. Katuran pinarak, monggo. Wis tak dawuh, maju. lho apa kok ora Lho iki. Jalan maju ora. Maju. Ayo. Maju.
Kakang Guna Seco. Nuwun sewu, Dik. Pun kersane ampun dikamplengi. Apa kok ora ono gendenge yo, Di? Ayo. Nino pendhaparana gendenge. Ha iki panas iki. Lho, nuwun sewu, Kakang Guna Seco Pripun? katuran anu Durgara pinerane diparingi utawa duleke. Pun to, kula teng mriki Boten, mawon. boten. Monggo katuran pinarak mawon. Monggo. Oke, nggih saken dawuh. Monggo. Ayo, maju. Wis Durgara. Wis Kalungguhane Kakang Guna Seco kapara mrene jedak. Oh nggih, wis taken dawuh. Sawetawis dangu kula mboten pinanggih kalih Kakang Guna Seco. Saderenge anu nggih Kakang nggih, kula ngaturaken pasegahan panakrami. Nane nggih, semantena kula kanjeng. Kula niki wong desa, isine cedhak watu ning adoh ratu. Nah, semantena kula nggih mboten katalupen. Sungkem kula katur kanjeng. Kula tampi mugi mimbuhi daya ing kasantosan kula. Kakang Guna Seco, Dawuh wonten kabar napa wonten kasiman? kasiman pikantuk pangestu dalem boten nempuh bebaya kalih sakara-kara. Soto sami segir waras. Nggih nuwun sewu. Ing sekawit kula kepanggih kaliyan Gusti Nemenggung Yudanegara. Nggih. Yen to wewengkon Trenggalek niki dijarah kaliyan Brandal sapanunggalan. Boten kleru Kakang Guna Seco. Semantena kula dipun utus kaliyan Gusti Nemenggung Yudanegara. Nggih. Saderenge kula nyuwun pangapunten. Krana napa? Janipun ingkang wenang utawi nyuwun pambiyantunipun Kakang Guna Seco perkawis gegere Kabupaten Galek niku kudu nilak kula. Ning semanten Yudanegara sampun kumawani nyuwun pambiyantunipun Kakang Guna Seco. Kula nyuwun ngapunten. Nggih nuwun sewu. Sedaya niku sampun dados tanggung jawab kula. Awit menapa kula ngrumangsani najan urip kula teng desa niku lak kula niki kawulane panjenengan. Kula ngombe banyu seger niku ugi bumi saking Trenggalek. Ngaten nggih. Nyandang pangan utuh nggih saking olah tetane Trenggalek. Nopalane yen to kula depani bumi Trenggalek kanjeng. Menawi saking penggaliane Kakang Guna Seco kados ngaten kula namung ngaturaken gung panuwun. Ning nuwun sewu nggih Kakang. Nggih pripun? Minggahipun Kakang Guna Seco dhateng pendhapi Trenggalek kok nganti lare-lare dipun bondo niki sinten? Lah nggih niki sewantun damel geger Trenggalek. Non Niki wujude dadi para brandal niku niki. Nek ngoten gedhe cilike Kakang Guna Seco sampun saged nentremake Kabupaten Galek saking para graya. nggih pangestu dalem wonten niku. Matur nuwun sanget. Nuwun sewu. Kula tak praja niti lare-lare niki pun restan bandane niki diluwari mawon. Oh nggih. Diluwari mawon. Ayo melayu lah kampung siramu. Ayo maju. Maju. Kene para maju. Maju terus. Sing dadi tuwa-tuwanggane sapa? Kula. Kene maju. Kowe wani gawe kisruh. Akeh wong kang kok gawe kapitunan. Jenengmu sapa? Kula Sura Tegel. Sura Tegel. Nggih. Sura Tegel. Nggih kula.
wani gawe geger ing Kabupaten Trenggalek. Pawadanmu ki apa? Nek pancen uripmu keserakan. Kowe kurang samu barange. Trenggalek ki ana sing asta. Trenggalek ki ana sing duwe. Apa klerune yen to kowe munggah menyang pendopo, kowe matur, aku bakal menehi pabiyantu marang kowe. Ora kok terus kowe gerayak, kowe begal. Nek boten wantun nek kula minggah ke pendopo. Wong kowe gerayak mateni wong wani kok munggah pendopo wae ora wani. Lah nek niku Kak gawean penak ngoten lenteng. Saka pinemumu nyolong gerayak begal kuwi gawean sing gampang. Nggih. Ora ana tambele. Boten enten rugine. Yo ora apa-apa. Ning kowe kudu ngerti. Saka tumindakmu iki mergo kowe wis wani marang pernatan. Saya iki dina kowe kecekel. Kowe bakal nampa pidana. Pidana niki ana loro, pilih salah siji. Ya, nggih. Sepisan kowe tak papanake pakujaran suwene 10 taun. Lah, pidana sing ana loro kanca-kancamu kabeh tak kon ngletak ning kene suwene setengah jam. Melek. 10 tahun ae. 10 tahun. Milih kowe ngletak ning kene. Hidup ae ngono pe digawe bareng-bareng. Ajen lho, aku sing di pakudaran kowe sing gletak. Ya tale cocok pinter. Kowe pinter, kecap koyo kang. Nek ngoten mawon ngoten pripun? Piye? Kula sing di teng pakudaran, koncone kula gletak teng mriki mboten napa-napa. Apa nggonmu begal iki ya genten-gentenan? Nggih, wong bareng-bareng kok. Tapi wis marahi. Wis marahi. Ora aku tok sing marahi cek. Wis. Gitu goro. Arek dawuh kula. Cara toto iki. Papan iki pakujaran. Monggo anginipun lenggah kagem disukaken kamu. Kaya ati kula siniram banyu wening saking gunung sak sampunipun Kakang kula sita saged atur pabiyantu dhateng Kabupaten Gareng. Nuwun sewu Kang Sriwati. Sedaya kala wau sampun dados tanggung jawab kula. Nuwun sewu. Wajibanipun kula sampun rampung sawetawis. Kula nyuwun pamit lho. Pangestu dalem mangkiriyin. Kondur nggih kondur. Ning menawi sedaya menika sampun padhang. Kudune ya padhang jaba, padhang jero, padhang mburi, padhang ngarep ngoten lho Kang. Lah niki lagi pun cetha to, dereng. Lah wonten wajiban le. Ngeten lho Kakang. Wong kula niku pangarsa. Kudu adil para marta. Teksi pangarsa kuwi kudu ganjar. Labuh labeting kawula, lamun to kawula kuwi bener-bener menehi pepadhang tumraping negara. Ning boko sok balen. Pangarsa kudu midana marang kawula. Yen to pancen kawula kuwi luput mungguhe pernatan negara. Dene Kakang Dinaseca. Kula anggep dinten menika minangka dados pahlawanipun Kabupaten Galek. Kula arsa paring kanugrahan gedhe cilike paring ganjaran kalih Kakang Dinaseca. Nuwun sewu Kanji. Kula niki
boten ame-ame ganjaran kali sampean. Saestu tulus batin kula. Sowan wonten ing galek niku tulus. Perkawis gaya niku kula anggap sepele kaji. Nek Kakang Gunaseca mboten ame-ame ganjaran, ning nek kula meksa badhe maringi napa badhe dipun tampel? Kula tampik awit menapa? Kathah Raja Brana Bandung bandu ingkang kathah. Salah kula ngecake kelas kaji. Kula mboten badhe paring bondo donya kalih Kakang Gunaseca. Lah lajeng napa? Kakang capet-capet kula eling. Rikalane kula niti marang kawula ing sakukuban galeh. Nek Kakang Gunaseca eling kula nate kampir wonten ing Kasuman. Nggih, kula kemutan. Wonten lare estri Udakara nek boten kleru lho nggih. Nyancik Remaja Putri. Ngaturi ujukan dhateng kula. Nika sinten Kakang? Niku dlondong kula niku. Anake Kakang Gunaseca. Bangke. Namine sinten Kakang? Suminten. Namine Suminten. Bangke. Nuwun sewu. Sampeyan niku ngrasani dlondong kula minten iki enten napa? Dasare bocah ayu najan mung sak anak ewarok. Lah kula tak nyuwun pirsa nggih. Napa Suminten niku sakniki mun omah-omah? Dereng kanjenge. Tasih prawan. Dereng tesih prawan. Jane ngoten nggih wayahe golek lanangan. Mun ngancike yuswane Nggih, pun pantes sak golek lanangan niku pun pantes dlondong kula niki. ngeten mawon, ngeten mawon. Kula mboten pengin sambung ipun Kakang Gunaseca kalih kula menika pedhot utawi adoh. Sing kula gadhang kula kepengin nyambungke pas duluran utawi nyambungke keluarga Kasuman lan keluarga ing Galek. Lah tegese kados pundi nyambungke keluargaan niku? Niki nuwun sewu. Umpami Kakang Gunaseca kula jaluk gelem dadi besan kula ngaten pripun? Kula niki weruh. Ngeten Kakang. Nuwun sewu, nuwun sewu. Lah, pripun? Jenengan duwe anak wadon jeneng Suminten. Nggih. Umure go wis wancine kawengku kakung. Nggih. Mongko kula nggih duwe anak. Anak kula jalu ugi sami mun wancine mengku sawijining wanita. Lah, namine sinten iki? Nek Kakang Gunaseca nate pireng Raden Subrata. Den Mas Broto. Lah ngoten nak minten sampeyan jodoke kalih Den Mas Broto. Lah sinten malih wong anak kula nggih namung setunggal Subrata. Nuwun sewu lho Kakang, niki nek dilarah manuk sakjroning atine Kakang Gunaseca. Nuwun sewu Kanjeng Bupati. Sampeyan iki lak ngajak guyon ampun ten pendopo sampeyan iki. Guyon pripun? Kula niki boten guyon, nanging kula niki bener-bener matur kanthi atine kula Kakang. Nuwun sewu. Saderipun kelampang. Menapa dipun keparengake kula ngimutke sampeyan? Ngimutke Nggih, bab napa? sampeyan iki jejere bupati. Panguwasa dalem wonten ing astane panjenengan. Terus Lho kok sampeyan ngajak besanan kali tiyang kere pacu kereng balik. Kula niki namung sawarok. Kula nguwatirake tembung purinipun sampeyan getun mengke. lah sing jaluk niki Kakang Gunaseca napa
Sapa kula? Sampean. Lah nggih, lah nek kula nggih mboten badhe kula getun. Ning kula niku iman kali sampean Ini lho, Kakang. Wong bebrayan ki nek disojo noleh utawa nyawang gebyaring donya jajat pangkat saya meneh bondo donya. Nggih, Kanjeng Bupati, yen to tekade sampean sampun kapidareng ngajak besanan kula. Sedaya kalawa ingkang rampayah pinten kalih Dan Mas Broto. Lho nggih. Menawi sampean maringi medal kalih kula badhe sajang kalih minten wonten pripun? Niku malah saya sae. Badhe kula tambahi mangke umami katampi sedaya prabeya mangke kula ingkang badhe nanggung. Saestu niku nggih, Kanjeng. Parno ingkang abdi tumuli bali. Nggih salam taklim kula katur sedaya keluarga wonten ing Kasiman. Oke. Amit saestu dalam ingkang monggo Gusti Pate, Gusti Prabu. Nek saking pamangke panjenengan besan kalih kula seco niku sae mau apik. Kula bisa setuju. Mergo apa Kakang Krishna? Kakang Parok Siman Yoga Seco iki bisa kanggo nambahi kekuatane Kabupaten Trenggalek. Menika leres. Nanging panjenengan kudu menggalih kalian Den Mas Ebro. Tegese piye? Napa panjenengan menika sampun paring pirsa kalian Den Mas Ebro? Ya Yen to panjenengan menika badhe njodhokaken kalih Sumi. Parakipun Kakang. Lah kudune Kedahipun panjenengan naruh kalih putra panjenengan dalem boten wonten sanes namung Den Sukma. ngono ya. Menika nek Den Mas Ebro purun, lah nek Den Mas Ebro boten purun. Lajeng kados Wah, yo mesti wae Subroto ki ora bakal mancai dawuhku. Saiki ngene wae. Ditulgoro Paring dawuh kula. kowe temu kaum menyang kasatriyan. Putra-putra Subroto timbali.